Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, sahabat Primadona. Malam ini aku mau melakukan sidak neng garasine Lento Bolo. Jadi ono hal sing mencurigakan. Jadi iki bise iki bar trip iki ora diulihke. Kondone ono kegiatan sing rahasia. Iki aku meneng-meneng arep neng garasine Lento. Aku arep sidak neng kono. Bise kuning yo bis medium kuning iki ndelalah neng kono ya. Sik aku arep sidak, aku arep numpak ambulan gen bocahe ora ngerti. Ora nggo mobil, jadi aku nggo ambulan bolo. Aku sidak nggo ambulan iki. Ayo. Ikuti tonton jane-jane iki ana apa. Aku yo penasaran iki bolo. Ayo bolo. Ayo. Bolo. Perjalanan neng garasine Lento iki bolo. Dadi tak cek neng GPS kuwi tak cek neng GPS kuwi posisine iki neng ngendi kuwi? Siki tak perjalanan sih yo bolo yo. Lho bolo, iki posisine wis arep teko nggone Lento. Iki mobile tenan neng kono ora ya karo medium iki masalahnya tak GPS mau bisa neng kono. Sik iki neng garasine Lento ora. Wih. Tenan bolo ternyata. Gilo. Lho tenan bolo. Iki aku sidak, iki aku ya ora ngomong bocah-bocah. Tuh. Tenan. Oh lah ternyata tenan bolo. Iki bise gede karo bise cilik ning nggone garasine Lento. Lah wingi iki pamite bareng ngetrip kuwi tanggal 1 ngetrip kuwi pamite Mas njejeng kula enten kegiatan. Mboten ngetrip tapi kula enten kegiatan lah coba iki tak sidak. Kegiatan iki kegiatan ngopo bocah iki? Iki masalahnya neng nggon garasi ora enek iki mau tak cek neng GPS kuwi posisine neng garasine Lento. Lah iki aku nggo ambulan. Oh lho bolo, ambulan kuwi. Oh iki nggo ambulan ngene arep tak sidak. Maksudku nggo ambulan iki gen wong ora ngerti, Bro. Iki gen wong ora ngerti nek aku nyidak rene. Ayo bolo. Ditutke. Ayo dicek sik, tonton sik. Bisa neng kene iki wis resik urung. Ya ketoke resik. Lho iki lho aku nggo ambulan mau bolo. Oh. Ayo dicek sik iki digoleki bocahe kaya ngopo sik. Enek ora? Iki kudu ngekeki laporan kegiatan neng garasi iki jane ngopo ngono. Ayo bolo. Bisa wis resik, bisa. Oh, bocahe neng kene. Neng kene, bae. Kok ta, Bos? Iki ngopo? Kelingan bos kesel. Hah? Kesel. Lho, pamite iki wingi bareng ngetrip tanggal 1, kondone kula ajeng dolan riyen bablas dolan ngono. Bae tak tonton nang GPS, bae nang omel garasine Lento. Jane iki enek kegiatan apa to jane? Kegiatan apa? Napa lho, Bos? Hah? Kegiatan lho niku, tesih napa niku? Mang tuweni kiambak. Sapa? Lha niku cacah niku dikapakne niku. Dikapake neh jane. Bang tekoki niku. Kok senengane gawe ontran-ontran ae. Ontran-ontran apa mele? Bocahe arep ngrepotke petugas neh iki to. Boten. Mas. Demi napa? Wah, enek anu. Sapa iki jenenge? Mas Lutfi. Sapa Suar? Pulpar. Oh, Pulpar. Pak Lutfi variasi. Bocah tang mangu bolo. Iki nang kene neh iki. Pasang apa to Mas jane Mas? Pasang partisi niki lho, Mas. Partisi. Nggih. Bocah kok gergawe ontran-ontran ae iki piye iki? Dirapekne lho, Bos.
Jan-jan iki gawe apa neh iki? Niku Mang Teko pulpar niku. Iki lho. Bis ape-ape diobrak-abrik neh lho, Bro. Kan Bolo iki. gunane pulpar niku pokoke. Yes. Jangan ngerepotke petugas tenan iki. Bise kuning barangnya dikapakke. Lah kirangan brune do lunga niki. Nang ndi? Kirangan Ngesit to? ngesit. Brune kuning nembe ngesit iki. Wae krune kuning ngesit bolo. Dek wingi iki ceritane krune kuning iki dadi dagelan, digoleki wong sak RT. Kandhane lagi ngesit pamite ngesit tapi ngesite nang gunung mbuh ora ngerti. Ngantek sinyale ora enek. Heeh. Ditelepon ora kena. Yes. Petugas niku. Oh, bolo iki wis loro-lorone krustel iki. Apa to? Nggih. Setel iki ya? Stel, Setel. stel mendu. Wis ngerepotke keluarga. Stel mendu, Bos. Mas, Iya, Pak. monggo Mas. Nggih. Dikapakke to jane. Tak cek sik ibolo iki kok ketoke mencurigakan ngono iki. Ditambahi apa janjane? Jane ya ora enek sing malih yo an. Lendho ndi, Mas? Mendu ngaji, Bos. Lendho ngaji? Ngaji nggih. Ngaji mumpung. Maca Iqra irung iso ngaji. Lah, dewa niku dirose ajeng yasinan ngoten. Lah, dewa langsung Fatihah. Bar Fatihah amin langsung doa makan bar niku acara inti. Oh, oke. Bar niku doa tidur. Warek. Dikuapake neh iki. Iki materi pone ajeng di anu niki mawon nek kula mboten melu-melu sing marahi nika. Napa? Sing ngracuni? Nggih. Sing racune pulpar nika. Pulpar. Nggih. Palupi variasi cara Berat bolo. Oh, sik iki critakno. Iki jane iki arep mbok kapake iki. Mboten dinapak-napakne lho, Bos. Hah? Ngapunten enten sing nyaosi niki, Mas. Napa niki? Cobi niki jenengan tepung niku. Weh. New trend. Sik bolo iki dianu sik iki unine apa iki? New trend 36 knot. Modul airhorn. Original product BO by OKDJ. Pesona apa iki? Pesona Nota. Iki maksudnya apa ya bolo ya? Iki maksudnya iki apa pasang 36 knot apa piye? Sik critakno sik, rene Mas. Critakno sik, iki sik gawe ontran-ontran iki lho bocah iki. Mboten niki kan Piye? ceritane napa Mas Santo niku pesen stiker lah kok Oh. digawani niki ngoten lho, Bos. Oh, lah itu. Bocah mung gawe ontran-ontran iki maksudnya kepiye Dan iki? nek pun templek ngeten kan Oh. berarti kan harus mengikuti niki berarti. Oh, ngono. Berarti Nggih. iki mbok pasang. Nggih, cobi mengke ditinggali Oh, mawon. sik bolo iki aku isih kurang anu iki, kurang paham iki bolo. Sik, iki antok iki gawe ontran-ontran sik ngrepotke petugas. Sik rene sik ayo dianu sik. Ditanggap sik. Iki maksudnya piye iki? Dan iki pan kula pun kula pasang lah Oh. mungkin kantor jenengan bayar. Oh, tenan to bolo. Iki asline ngrepotke petugas tenan. Wis iki ra cetha iki, ra cetha bolo. Iki Kadang pun jangan cekel ya mungkin wadiko hitungane kadang pulpar nika. aku wis nang omah wis curiga. Iki mobil iki Rasane pun mboten beda. mobil loro iki tak GPS kok posisine nang omahe garasine Lento iki. Lah ternyata iki gawe ontran-ontran kabeh. Kena racune pulpar iki. Wes. Berat bolo iki hitungane piye? Kok sik ya bolo ya. Coba iki wis enek stikere kaya ngene iki, engko tak lanjutke sesuk apa perkembangane ya? Nggih. Nggih, nonton perkembangannya bolo. Iki tenan gandeng wis bengi iki urung iso nyepil-nyepil liyane sik. Sesuk diikuti meneh ya. Ngono sik ya. Lento ndi? Dadi ra enek lento. Ngaji. Ngaji ya wis, lento lagi ngaji. Dadi urung iso tak spilke. Ngono sik ya. Matur nuwun ya bolo ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.